Halo guys, selamat malam. Ini saya malam-malam menjelang pagi mau nonton video lawase Pak Seno Nugroho almarhum sing dagel karo Mbah Waluyo ya. Nih. Siap-siap guyu. Iki acarane mau wis diomongke karo Pak Suyep Yusep. Ulang tahun PPKS sing ping 3 bintang tamune Seno Nugroho dalange Waluyo. Ngono to aku seneng tenan aku. Tangane kok muntir-muntir ngene iki. Asem anyele ora ilok. Iso ora, Pak? Latihan. Latihan. Oh, neng dhuwur mbakne kok ya. Ayo dagelane gek ngomong. Jenengan gek ngerti kok, Pak? Mbah Waluyo. Ternyata nek wong apa jeneng iki ndagel ki yo angel tenan. Nek angel tangane didoni kecu. Do ser-ser ke Tenan, asli angel tenan. Aku neng kene iki rasane pek seneng neng kono kok. Jarene wis tau neng Jakarta biyen. Ayo dagel aku. Ngapa Pak tindak Jakarta? Neng Jakarta ki maksude piye? Kae lho sing bilur-bilur kae lho. Nyilih hondro gek. Oh, niku jenengan dibuka. Digaweke dalan. Ora mau. Aku wis ora seneng nek bahan kuwi wis kok ndak ora. Jare ming tuku obat kok le mlaku ndelik-ndelik ki ngapa? Jenengan turene tumbas obat tidur. Mulai iso. Terus Wah, ayo jaman semono tuku obat. Ah bojoku ki rak lara to, Mbak. Iya. Pirang-pirang dina ki ra iso turu. Ngono. Numbaske obat tidur. Iya. Aku tuku nang nggon warung tak tuku obat tidure. Tumbas obat tidur bareng entuk obat tidur ki aku liwat yo dalan sing sepi-sepi kuwi. Lah ngapa? Lah engko nek kebribenan wong nek obate tangi. Sesuk wis ora ngundang dagelan meneh, Pak. Engko sik tak iling-ilinge sing kira-kira bintang tamune seneng ki bahan sing kepiye ngono Oh lho. iya. Bakul bakso. Bakul bakso piye? Kelingan ora? Walah. Oh, bakul bakso saking suwene neng apa jenenge kuwi? Teng pundi? Iki karo ngandani aku bisik-bisik ngono lho. Suwene neng dodol neng apa? Neng nggon material. Nah, kuwi. Ayo kuwi terus aku bakul material terus ana bakso liwat terus tak tuku ngono wae. Wis aku nembang wae ya Waluyo. Kok ora gathuk Pakmu? Bakul material. Enek telepon. Iki ana pamundutan, Nduk. Apa? Panutan apa Pak Dalan? Caping gunung karo jula-juli. Bar kuwi mengko rampung terus njaluk pramen minak jinggo. Kudu dileksanani nek ora le ulang tahun PPKS kurang sempurna. Kula ten mriki mawon. Jula-juline sampean mangke. Aku dalang kok kon biasa. Dalang apa men dalang wakil kok ana. Lho wakil ki ya dalang padha wae lungguh nang kene iki dalang kene dagelan wani nyekel mik dagelan kudu dadi dagelan.
Iki mik dalang kalungke nang kene lha aku ya ngobahke wayang lho aja sembrono. Kula mangke tak bawa caping gunung. Nggih. Anu bujange, bucingake anu bujange. Persis ngawer lho jenengane. Bujange mangke sing jula-juli. Iya, nek ngono Mbak anu ya piye ya Mak aku ya gelem. Lah iya, wong kudu gelem ngono kuwi wong sing jenenge gentenan ngono lho, Nduk. Guyune kok ngece lho. Asaban mangi. Ya tak padha-padhake waluya ya. Nyabang kondang. Joget. Oh iya ya. Ora. Wiyagane manut aku lho. Nek kowe manut dagelan-dagelane kon nggo wiyaga dhewe. Pak Waluya. Apa? Jenengan ki dalang apa balas dendam? Ora. Ya, wis ben. Wis ben. Ora apa-apa. Wis ben dipuas-puaske. Ayo jengklenge Yeah. manut wayang ya. Bintang tamune joget terus sak obahing gamelan Yeah. sadurunge dijengklengke. Baleni Nendang. Ayo. ayo. Mbok dipaske to, Pak. Wah. Jenengan ki mirsani kono. Arep tak paske koyo obah wae. Neng aku ora tau ndagel ngono kuwi. Ide dhewe, Pak. Modar kowe. Ora dimnut wiyaga. Oh lah telek. Ayo. Yen memajang amo nganggo janur kuning. Iya, Kusik. Awas, Pak. Awas, Pak. Awas, Pak. Kusik. Sing tak sabetke sing gedhe. Awas, Pak. Wo, lah wiyaga asem tenan. Manut aduh. Ora manut jenengan to, Pak Waluya. Leren. Lah ngopo? Jenggleng karepmu ora karepmu. Malah aku tak delok kowe marep rono lho. Aku ya tak melu ndelok to, Nduk. Iya, Mbok Neng. Gembang bae weton gunung. Yo. Tetep aku sing isih dipercaya. Sabar. Ya. Sabar ki ngene wae. Kon dodo sing dilus-lus ki. Sabar ki ngene wae, mek ngene ki ya, Bu. Sabar. Sabar ki ngene. Anti copot tak nggo sobar sabar. Wis copotan kabeh timbangane dadak nyopot. Habacitan sarwi jenah. Aku wis wangun dadi bintang tamu. Aku luwih patut dadi dalang. Ming kurang udut aku. Udutku. Gah aku wis ndagel tekor wis ora. Kene rekku mantu ndi? Rekku. Rek. Pak. Wes iki pamundutan ragu ki ya Detku iki.
Iki. Lah nek iki piye? Peng. Ora tak Udah dulu guys ya. Wis kaku wetenge. Padahal cuma berapa menit, 10 menit wis gawe weteng kaku. Nyoba meneh sejam. Jane isih ado, isih akeh. Ini sak patene sik ya.